makarya sesarengan OI Audio ing dalu punika. Nggih, monggo ada Eli Vanelia Wande Budaya. Pada semangat toh Mas, ya, Mas. Duno wong daleme bumi bisa. Musisine bagus-bagus sedaya. Semangat peh. Sindene penyanyine cantik-cantik. Alhamdulillah. Muga-muga sesuk anu ya Mas lek tanggane. Sik to, kurang lho. Ya wis piye. Musisine bagus-bagus, aku terus ngomong sindene cantik-cantik. Kowe yo jawab to, MC-ne yo. MC-ne yo bagus lho niki Pak Bu ya ampun saestu. Sing kaya Afgan niku lho. Ketok lek ngapus-hapus wis entek. Afghanistan. Amoh lek kaya Afgan ndak mungkin ya. Lho, diamini lho Mas sapa ngerti sok sampean iso kaya Afgan ngono lho. Carane piye? Saiki akeh oplas. Nek napa? Kekamban. Anu, iki ora plastik keneke. Apa timba ireng lho. Ana kon ge marangan lho. Ge marangan. Peh nemen. Ya, bacet ge. Mendah poyo yen tasita urip lan kasihku mesti kok
wedi. Apa to iki kok ngepir-ngepir barang ki apa to? Ndak enek sing ngono to liyane. Kancane wedi. Anyar ta kuwi. Isin nek aku. Terusnya ora. Sik to, dipoto kalau. Lho, Pak niku kok mboten enten kamerane HP-ne? Enten. Oh, ketutupan oh Mas. Satu yo Ketutupan. kamerane neng ngesor ditutupi ngono. Pak iki ora sembarang tamu. Pak iki ya bintang tamu lho. Oh, nggih to? Sing motret iki mau Nggih. yang pakai topi Pak iki bintang tamu. Iki dalang pur Ngawi gitu. Masya Allah. Sing kagungan lagu Gus Dur ki. Lah ya panjenengan iki dalang Gus pur. Dur kok, Mas? Lah iya. Uduh. Anu apa judulnya kae? Kudu misa kalau Kudu Mas. miso barang Kita kuwi. lagune Heeh. jajal. Aku kok lali lagune kudu misa kalau Mas. Alah kudu miso. Lah iya aku ki lali. Oh, anu ki lho. Yo. Menda paya yen tersita urip lan iko mesti kadya Air putri Sulistya Ros bisa Hika